Nyun pangapunten. Kula gembel pangendingan panjenengan sami. Mriki kula kepareng badhe ngaturaken rantaman adicara wali masyiramen. Mapan wonten ing edalipun Bapak Mujiono Ibu Swari almarhumah. Wonten ing dusun Gunung Sari ati sedasa RW kalih Desa Tanggan Gesi Sragen. Adicara inggih sepindhah pinurwakan pambuka daya-daya kalaju. Lenggahipun para pinisepuh inggih kepareng tata cara sungkem pangabekten paripurna sungkem pangabekten sampun siaga gati para pinisepuh ing samanggih daya-daya mijilipun temanten putri kakti tansah kanthi rama dalasan ibu daya-daya sungkem pangabekten paripurna sungkem pangabekten daya-daya tata cara wali masyiraman jejamas kapurwaken dening Rama Ibu Mujiono kalaju ing samangke keluargaken para pinisepuh ingkang sampun kapiji paripurna siraman jejamas ing semangke daya-daya sesuci menapa dene pecahkan di pratawa paripurna sesuci ing samangke daya-daya pangkas rikma paripurna pangkas rikma tata cara bopongan utawi gendongan kang pungkasan saking Rama dalasan ibu ingkang hamengugati Bapak Mujiono sekalian paripurna daya-daya temanten putri gantos busana daya-daya ingkang Rama dalasan ibu tata cara sadyan dawet hamba bilih ing samangge ubarampe sadyan dawet daya-daya kasamekaken supados tata cara wali masyiraman lumampah kanthi rancak mboten wonten satunggal punapa-punapa paripurna sadyan dawet kanaju dulengen pungkang pungkasan saking Rama dalasan ibu ugi kang pungkasan ing samangke tata cara tanem rikma ugi katutup tata cara walimah siraman wonten ing sonten kalenggahan mekaten. Mekaten para tamu kakung mewah putri inggih subasugi kirangipun tata cara wali masiraman jejamas ing samenggi kalampahan ngaturaken sugeng sonten sugeng panenggahan sinambi hangrantu tata cara wali masiraman wonten ing sonten kalenggahan dalem ingkang hamengugati Bapak Mujiono Ibu Swari almarhumah wonten ing dusun Gunung Sari Tanggan Gesi Sragen nuwun matur suwun. Mugi katur temanten putri lumebet langkung rumiyin wonten ing sasana pidalem mangke kapurwakan kakanthi Rama dalasan ibu daya-daya kepareng tata cara ing samangke sungkeman mangkaten. Para tamu kakung Mbah Putri Indus Basuki wis kepareng pinurwakan tata cara wonten ing sonten kalenggahan sumangga tata cara ingkang sepisan inggih pambuka adicara wonten ing sonten kalenggahan. Semoga dipun bekak kanthi mos basmalah sesarengan sumangga kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Kila kampun adicara glesing kamunggul kawitan kadya adicara para pinisepuh sampun lenggah wonten ing sasana kang sumadya tata cara sungkeman. Mijilipun temanten putri saking tepas wangi mayang arum sasana busana daya-daya kapamanaken ing samangke tata cara sungkeman dene kadya lumampahipun tata cara sungkem pangabekten Ibu Pertiwi kang kapiyarsa. Dene tata cara wonten ing sonten kalenggahan kapatepisaken dening Ibu Juru Palangga Busana Ibu Wiasika
kawingi saking sini Sragen semoga monggo Ibu Wias kapatrisaken mijilipun temanten putri saking tepas wangi mayang arung sasana busana daya-daya kapatrisaken hang lampahi tata cara sungkem pangabekten ngabekten katuraken dumateng Bapa Mujana tanah Ibu Surip daya-daya kalenggaken wonten ing sasana kang sumadya kepareng temanten putri Rahayu Maitawin Dias Ari kepareng pinurwakan sungkem pangabekten mring Rama dalasanipun mring Rama Ibu Mujana sekalian Rama kula ingkang putri Maitawin Diastari ngaturaken sembah bekti kula marang panjenengan Rama nyuwun pangestu anggen kula badhe lebih bebrayan ageng Rama ya nggih anakku sak loron wis tak tampa ya nggih pangestune wong tuwa ya tanpa nono wong tuwa amung bisa ndonga ya nggih inji Rama kula tampi asta kalih kula pethaken wonten mustaka mugi ndadosaken jejimat Rama ya ndak tampa nggih anakku pangestune wong tuwa ya tampak nono ya nggih dongane wong tuwa banyu miling nggih mugi nggih urip bebrayan tansah manggih rahayu pinaringan kawilujengan ya nggih inji Rama daya-daya kalaju sungkem pangabekten mring simbahipun Ibu Surip simbah kula ingkang putri di ngaturaken pangabekta sembah bekti kula marang panjenengan simbah iya nggih putuku wis dak tampa ya nggih wong sepuh ya mung bisa ndonga kula tampi asta kalih simbah kula nyuwun pangestu benjang-enjang badhe ngebyur bebrayan ageng simbah iya nggih anakku sakmono putuku wis dak tampa wong tuwa ya mung bisa ndonga ya nggih mugi anggen mung lebih bebrayan ageng tansah sakinah mawaddah lan warahmah ya nggih cedhak kamulyanmu bisa bejo donya lan akhiratmu ya nggih inji simbah kula tampi asta kalih kula pethaken wonten pustaka simbah iya nggih daya kalaju ngaturaken sembah bekti mring keluarga saking Gesi
Simbah kula ingkang putri Maitawi Diastari ngaturaken sembah bekti nyuwun pangestu anggen kula badhe mlebyur bebrayan ageng Simbah. Iya ya putuku wis dak tampa simbahmu ya mung bisa ndonga muga uripmu adosa karo beda cedhak kapolyanmu bisa bejo donya lan akhiratmu ya nyer. Inji Simbah kula tampi asta kalih kula pentek wonten mustaka Simbah. Iya ya nyer. Daya-daya kalaju saking keluarga ingkang sampun kapiji Bapak Bilih Mas Nur Mbak Ni Mas Pur Mbak Titi simbahipun Gesi setunggal baka sawiji daya-daya Roro Ayu Maitawi Diastari nyuwun pangestu anggenipun badhe nglebet saking kang pungkasan sakmenika kalian Mbak Jar ugi Mas Sulis. Simbah kula nyuwun pangestu anggen kula badhe nglebet bebrayan ageng nyuwun pangapunten sedaya kalebatan kula Simbah nyuwun pangestu ndedonga. Iya gendukku wis dak tampa ya nduk mbakmu ya mung iso ndonga muga uripmu adosa karo beda cedhak kamulyanmu bisa bejo donya lan akhiratmu ya nduk. Inji Simbah Kang Mas Sulis kula nyuwun pangestu inji nyuwun pangestu ngen kula badhe ngebyur bebrayan ageng ya nduk wis dak tampa nduk Kang Masmu ya mung bisa ndonga. Paripurna sungkem pangabekten daya-daya tansah kakanthi temanten putri tumuju wonten ing sasana walimah siraman utawi jejamas. Ing samangke tata cara walimah siraman kaperwangan Rama Ibu Mujiono sekalian minangka ingkang dados mangkelipun almarhumah Ibu Suwani simbah surip daya-daya tata cara siraman ingkang dipun pratitasaken saking Ibu Juru Parangga Busana Ibu Wias kang wiki saking sini Sragen. Wus samengta gati saudun giri tata cara walimah siraman toya ingkang sampun karacik sakmenika kawulyan Resing Rahayu sampun lenggah ing sasana Jamas Masiraman tumuli Rama Ibu sekalian paring jejamas utawi siraman ampre samekta mewah kang saringipun sedayanipun keparunga kapurwakan sepisan nggih paring Jamas Masiraman nuninggih Bapak Mujiono. Bapak Mujiono kanthi kebak ing pangati-ati sarwa sarwi binarung donga suci lumeberek toya
waradung saradoning sarira risang ayu ancles kadya siniram tirta sawindu mahanani ayem tentrem sajroning kala kawitan wiwit saking bun-bunanipun mandhap-mandhap tumuju kampung asam mangke sukunipun mekaten Karajo kang angka kalih kasuwun ibu biyungmu simbah sore ingkang kepareng paring jejamas siraman paring pangestu sesuci agage marepeki ingkang putri Rahayu Maita Windyastari kebaing sutresna jinamas ing warih risang calon temanten putri waradin ing sarira saking pucuking rikma dumugi samparening sang Rahayu Maita Windyastari daya-daya para pini sepuh ingkang paring jejamas nggih. Namung derek ingkang paring mratisaken Ibu Juru Parangga Busana dari keluarga dulu. Monggo Mas Sulis ugi sederek saking Gesi paring jejamas siraman kalian temanten putri. J paripurna Rama Ibu Mujiono sekalian daya-daya keluarga ageng Bapak Mujiono ingkang paring jejamas utawi siraman temanten putri nggih kapuraken para pini sepuh keluarga ageng kadang-kadang pita swara ketawang pamuji kang kampiyarsa mugi pikantuk pamujining para pini sepuh genya tata cara jejamas saking keluarga Bapak Mujiono. Kapurwakan Simbah Yetno monggo daya-daya kalaju saking pini sepuh simbahipun Gesi mbok bilih lir gumanti keluarga saking ingkang ngamungkati Bapak Mujiono ingkang paring jejamas Ibu Juru Parangga Busana, Ibu Wias, mangke dumugi potong rikma sekalian, mangke gantosan temanten kakung mekaten. Salajengipun sapunika saking keluarga ingkang hamengkati ingkang paring jejamas paring pangestu dumateng wayah kanthi pangestu suci diri
Karana paring jamas masiramen toya suci perwita adi ketang tresnaning eyang marang wayah saderepun anglebyur toya paring puji pandonga rahayu kanthi pinaringan toya parwita sari mugya calon temanten putri hayem tentrem kadya pinaringan pangayoman risang ayu mring ingkang eyang dupi pirangan pamuji donga miwah sineram ing wareh suci lir gumanti setunggal mbaka sawiji purna saking keluarga sakmenika masulis sampun daya-daya para pini sepo ingkang sampun kapiji kala wau keparing paring jejamas toya suci perwita adi nggih kalih dipun tingali toyanipun ampun kendhat nggih. Para tamu kakung mewah putri ening Supasugi tata cara wali masiraman ing sakmenika saged dipun tingali lumantar JMS video syuting tasih lumambah sakmenika ingkang paring jejamas siniram keluarga saking Gesi bebele mangke sampun purna lir gumanti setunggal mbaka sawiji daya-daya kalaju tata cara sesuci ngambil toya wudu kepareng kalaju mangke mecah kendi Baratara kendi wis ngarani wadah mengkaten pramala ateges lemah paripurna dumugi pangkasrikma temanten putri daya-daya mangke tata cara wali masiraman saking temanten kakung calon temanten kakung nenggih Sang Binagus Muhammad Abimanyu Afan Asri putra Jalubapa Sihna Ibu Tri Suyasmi ingkang wingking saking Grand Riskon Pajajaran Jalan Elang Raya Bojonggede Kabupaten Bogor toyanipun kalih dipun tingali sakmenika ing samangke ampun kanthi kendhat mekaten kagem pasiraman jejamas ketawang pamuji ingkang kepiyarsa mugya sedaya pinarengan pamuji ing para pini sepuh ingkang sami hawangestani tata cara wali masiraman wonten ing sonten kananggahan dalem ingkang hamengukati Bapak Mujiono almarhumah Ibu Suwarni Mbak bilih saking keluarga sampun paring sejamas Ibu Juru Pangga Busana daya-daya kapratisaken tata cara sesuci nggih sekalian temanten putri
ingkang hamunggugati Bapak Mujiono tata cara sesuci ngambil toya wudu ingkang sampun semadya wonten ing Kendhi Pratala ing samangke daya-daya kalaju mecah Kendhi Pratala boten ateges mecah kendhi nanging mecah pamori Sri Atmaja Tano Temanten Putri Roro Ayu Meita Windyastari mangke mecah Kendhi Pratala dipun abani daya-daya sesuci mekaten monggo kalaju potong rikma mekaten beli tata cara kang lumampah iki samangke mecah Kendhi Pratala Titi langsana sakmenika pangkas rikma arsa pangkas rikmane ingkang putri sadèrèngipun pecah kendhi mangke dipun abani sesuci utawi ngambil toya wudu kalaju mecah kendhi nggih mangke dipun abani Ibu Wiyas saking juru pangga busana estu ing mriki namung saken ningali wonten ing televisi boten ateges mecah Kendhi Pratala nanging mecah pamori Sri Atmaja Temanten Putri mangke ingkang hamunggugati Bapak Mujiono saged anjapa mandra mekaten nggih sekedhap kula bani nggih king mriki niat ingsun ora mecih Kendhi Pratala nanging mecah pamori anakku setunggal kali tiga monggo dipun pecah sareng nggih setunggal kali tiga alhamdulillah nggih boten ateges sakmenika mecah Kendhi Pratala nanging mecah pamori Sri Atmaja Temanten Putri daya-daya kalaju bopongan di pondongan kang pungkasan menika ingkang hamunggugati Bapak Mujiono sekalian Rama tumindak bopong pungkasan ingkang paring sasmita hambok bilih ing dinten menika ramanipun saged bopong putrinipun ingkang pungkasan daya-daya gantos busana Temanten Putri kalaju samangta gati sageng kiri Temanten kakung keluarganipun Bapak Sihono mapan wonten ing sasana sungkem pangabekten mekaten monggo keluarga saking Bogor nggih Temanten Putri kepareng gantos busana monggo saking keluarga Bogor nggih setunggal boga sawiji nggih namung niku Ibu nggih mboten kados manapa sak wontenipun keluarga ingkang nderekaken saking Bogor nggih daya-daya Temanten kakung
nenggih Sang Binagus Muhammad Abimanyu Afan Asil kepareng sungkep pambekten mring Rama dalasan ibu keluarga saking Bojonggede Kabupaten Bogor. Lajeng mawon monggo. Rama Ibu Sihana kula ingkang putra Muhammad Abiyu Afan Asil ngaturaken pangabektos sembah bakti kula marang panjenengan Rama. Nyuwun pangestu anggen kula badhe nglebur bebrayan ageng. Ya tak tampa anakku sakloron. Pangestune wong tuwa ya tampanana ya nggih. Wong tuwa namung bisa ndonga muga urip adoh saka rubeda cedhak kamulyanmu bisa bejo donya lan akhiratmu ya nggih. Injih Rama sendika dawuh kula tampi asta kalih kula petek wonten mustaka Rama. Iya ya nggih daya-daya kalaju saking keluarga ingkang sampun samakta gati nggenya kepareng calon temanten kakung Sang Binagus Muhammad netepi tata cara sungkem pangabekten. Biyung kula sowan ngaturaken pangabektos biyung. Nyuwun pangestu anggen kula badhe nglebur bebrayan ageng biyung. Iya ya nggih. Putraku ya putuku wis dak tampa pangestunipun Rama ya tampanana. Injih kula ngesteken dawuhipun Rama. Kula tampi asta kalih kula peteken wonten mustaka. Mugi dadosaken cecimat Rama. Ya nggih. Paripurna sungkem pangabekten daya-daya tumuju wonten ing sasana pasiraman nenggih jejamas temanten calon temanten kakung Sang Binagus Muhammad Abiyu Afan Asil. Tata cara ingkang lumampah perangan angka kalih saking calon temanten kakung nenggih Sang Binagus Muhammad Abiyu Afan Asil ingkang badhe kepareng tata cara siraman jejamas mekaten kapurwakan Rama Ibu Sihana kalaju mangke keluarga ingkang handherekaken mekaten. Kaperwakan Rama Ibu Sihana nggenya kepareng paring jejamas risang calon temanten kakung nenggih Sang Binagus Muhammad. Kanthi kebak ing pangati-ati Rama Ibu Sihana nggenya kepareng paring jejamas pasiraman sarwa sarwi binarung donga suci lumebering toya waradung sarandoning sarira risangang Binagus Muhammad Abiyu Afan Asil antres kadya sineram tirta sawindu mahanani ayem
tentrem sajroning kala age-age mrebagi ingkang binagus Muhammad kebak ing Sutrisno Jinamas ing warih risang calon temantren kakung Waradin sarira saking pucuking rikma dumugi sapraning sang binagus tasih kang lumampah sak menika tata cara jejamas saking manten kakung mbok bilih mangke dumugi pangkas rikma utawi sesuci mecah kendi pratawa para tamu sami hamangestoni nggih nyata tata cara siraman jejamas sami ndedonga tumadah mring ngarsane Gusti Kang Maha Agung Kang Kepiyarsa. Daya-daya kalaju pangkas rikma Titi Laksana noning nggih pangkas rikma arsa mangkas rikmane ingkang putra pangkasan rikma winadah ing mangkut tinampi ing samangke dening ibu mugi risang binagus nyembadani kekadenganipun ingkang rama miwah ibu katidaning sasmita pangkas rikma nun inggih wiwit samenika risang binagus samekta bawa priyangga kalamun sampun keluarga mangun gesang pembayatan kaliyan ingkang garwa kalaju ing samangke sesuci nggih ngambil toya wudhu kalaju mangke mecah kendi tata cara ingkang tasih lemangkah sak menika sesuci ngambil toya wundu sesuci ingkang mija saking telenging kendi pratala kendi wis ngarani wadah pratala ateges remah ilining toya boten pedhot meratandani nggih kula bani niat ingsun mecah kendi ora mecah kendi nanging mecah pamore putraku. Bismillahirrahmanirrahim setunggal kalih tiga alhamdulillah prok sampun pecah pamore Sri Atmojo temanten kakung Bapak Sehono sampun purna daya-daya tumuju wonten ing gantos busana tata-tata kang salajengipun noninggih sadyan dawet Ibu Wias nggih bebile uba rampe sadyan dawet dipun samektikaken monggo saking ibu-ibu paraga nggih sedaya mangke saged tumbas dawet ayunipun Pak Mujiono monggo
Nggih, sedaya para tamu saged monggo. Tumbas dawet nggih. Ing sakmenika ingkang hamengku gati Bapak Mujiono sadyan dawet ayu mangke tumbasipun nggih saged beto arta kreweng. Nggih. Monggo. Dasar sih, dasar. Monggo ingkang badhe tumbas dawet ayu Pak Mujiono saged ngantri. Nggih. Dipun samektyaken menika arta krewengipun. Monggo. Nggih. Dodol dawet. Dawet ayu. Monggo ingkang badhe tumbas. Nggih. Lagi dasar wis akeh sing ngenteni ya laris manis. Yo dawete monggo dawete Bu. Ya ditawakne Mas Muji. Urung ditawakne to. Urung digendong. Ya. Ayo. Aku sing ngantri wis akeh lho ki mau. Ya. Sajake bakulan ya wasis. Ayo. Kene kudu entuk bagian pokoke kok. Dinenggih Totot Soro sadyan dawet. Ya, nggih tembase ngangge atok kreweng, monggo. Ora ana sing nggawa porong barang iku langsung diborong kowe. Monggo ngantri setunggal pokok sawiji. Bakole ngasih kepyoh. Nggih, monggo ngantri-ngantri. Ya. Bakole ngasih raketok kepyoh leh ngedoli. Nggih. Dibantu Mbah Surip. Adol dawet ayu manis. Nggih, monggo Totot Soro ingkang tasih lumampah sakmenika sadyan dawet. Mangke ugi kalaju Totot Soro mbok bilih sampun purna temanten putri nggih gantos busana mekaten. Mangke dulangen kang pungkasan utawi mangke dipun tutup tanem rikma. Nggih. Monggo ingkang badhe tumbas dawet ayunipun Pak Mujiono monggo saking wingking. Monggo mengko saking pawon ingkang badhe tumbas dawet ayunipun Mas Mujiono monggo Pak Bu. Nggih. Bakule kepyoh bokonge ngasih raketok laris manis. Nggih nyo sadyan dawet.
Bapak Mujiono sekalian. Ya. Laris, yo. Sing ngurung kumanan ndang nyedak, yo sing ning mburi. Dapete serantek. Pripun Mas Muji, tasih napa mboten? Nah, iki sing son syuting urung kumanan iki. Ya. Kena laris manis cair pirang juta iki kok. Yo. Monggo dawet ayu. Mumpung tasih monggo. Ingkang dereng tumbas, monggo kula aturi tumbas monggo. Nggih. Nah. Laris manis, nah entek, nah, alhamdulillah. Yo. Ah, Purno Sadyan Dawet. Mobilnya toto-toto kang maju, Ibu Wias namung derek, Krono temanten dereng Purno. Genyo gantos busono, deh. Iya. Nggih tansah lulus raja tata cara Sadyan Dawet nika temanten putri tasih kantos busana mangke kantun metun ngetang hasil Sadyan Dawet mangke kaparingaken dening Sang Dehayu Meita Windyastari ugi kalaju mangke tata cara dulangan kang pungkasan
utawi mangke tanem rikma menika kang pungkasan makaten para tamu sedaya kasun sekeca nggih nyolenggahan sinambi ngrahuhi pasugata ingkang sampun sumadya mekaten panglipur saking Pitaswara Marga Mulya. Laras Pak RT. Ya. Au. Monggo Mbak Windy, mobilnya sampun purna, daya-daya tumuju nyaket Romo darasan ibu. Ingin kepareng menika badhe paring ngasil kalau wau sadian dawet. Nggih. Pun angsal pinten niku wau Mas Mujiono. Sajake laris manis entek belas ki mau. Ya karo tengah apa sak miliat. Menika mangke ngitung hasil sadian dawet kaparingaken dening calon temanten kekalih kagem benjang nggih nyo kepareng
urip bebrayan risang temanten kekalih mekaten ya dihitung ya Mas Mujiono ya Ibu Wias mangke paring cecolo pinten hasilnya ya sajae laris manis iki mau dawet ayunipun Pak Mujiono ngasih nggon son syuting ora kumanan iki mau ayo 3 juta ayo untuk 1 juta oh 100 ya nah 1 juta ya 2 juta oh nah iya ayo 5.000-an tok dari suwe ning ngitung 5 juta ya oh enggak wis 100 juta yo nah lae ya pas untuk 100 juta yo 500 juta yo wis nek nggo sang putrane nggih nyo bebrayan ageng iso gawe omah tuku tip barang ayo de bepilih sampun purna Totot Soro nggih potong tumpeng nggih sak menika Purna potong tumpeng mangke daya-daya dulangan kang pungkasan Pak Mujiono dateng ingkang putra putri menarikmu nggih sampun potong tumpeng mangke dulangan kang pungkasan saja itu menakne tenan dilangan kampung kasan dan seger mugio risang calon temanten kekalih benjang-benjang genyong gebir bebrayan ageng tansah pinaringan rahayu kebak ing kamulyan tebih saking rubedo bisa ayom-ayom tentrem genyo bebrayan dumugi kaken ninen amin Allahumma amin kampungasan mengge bobile Totot Soro tanem rikma mekaten Ibu Wias di namung derek Totot Soro ingkang pungkasan walimah siraman utawi jejamas wonten sonten kalenggahan dalem ingkang hamugati Bapak Mujiono almarhum Ibu Suwarni mapan wonten ing Dusun Gunung Sari RT 11 RW kalih Desa Tanggan Gesi Sragen kamuryan Bapak Mujiono kan Ibu Mbah Sore sampun mijil saking Wisma Arsa tumuju wonten ing pundi dumuning papan ingkang kanggehanan rikma none nggih wonten pangaretanan wiwaraning gapura
ingkang sisih tengen mbok pilih kaliyan sampun sawega para tamu kagem Mewah Putri Kindes Basuki tata cara walimah siraman jejamas setunggal mbaka sawiji sampun kalampahan kanthi sae mbok pilih pungkasane ngatur tata cara wonten ing sonten kalenggahan kula pinangka pengendali wara kathah lepatipun nyuwun pangapunten anggen kula ngaturaken rantaman adicara saking kula pribadi kathah tindak tanduk utawi tata basa boten ternani panggalih panjenengan sedaya saking kula pribadi wasana cekap wabillahi taufik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh marga mulya JMS Ibu Juru Prangga Busana dari Ibu Wias matur sembah nuwun matur nuwun para tamu kepareng sekeca ngen nyambarkahi ingkang hamengku ganti benjang-benjang ngen kepareng ngawi suda putra putri nuwun matur nuwun.